Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Ingkang winanting pakurmatan Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Ingkang winanting pakurmatan Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan Kabupaten Bantul, Panjenengan Ibu Hajah Arni Tias Palupi ST, anggota DPRD Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta, Bapak Lurah Kelurahan Bangun Jiwo, so perangkatipun ingkang kehormatan, Dukuh Pedukuhan Lemah Dadi ingkang kehormatan, tim monitoring evaluasi Desa Budaya Bangun Jiwo, Ketua Desa Budaya Kalurahan Bangun Jiwo, pendamping budaya Kalurahan Bangun Jiwo, Ketua RT Sepedukuhan Lemah Dadi, lan ugi sedaya tamu undangan kakung saputri ingkang boten saged kapiji setunggal mboga setunggal. Langkung rumiyin sumangga wonten ing titi wekdal kadhangan dalu punika datan kendhat tansah kula dherekaken ngunjukaken pangalembono puji syukur kunjuk wonten sadalem Allah Subhanahu wa taala. Awit ing titi kadhangan rikalenggan dalu punika kula panjenengan sami tansah pinaringan kawilujengan linopiran ing sih nugrahanipun sae saged menyawiji wonten ing papan menika kanthi mangke raharja rahayu wilujeng nirbaya nir ing samikana. Shalawat salam kita tansah katetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu syafaatipun ngantos dumugi yaumul kiamah. Bapak Ibu sagung para lenggah kakung saputri ingkang kehormatan, kepareng ing mriki kula semulatur anggempil kamatikan biasami awit saking kesanipun para kadang panawung krida sepatutnya nderekaken lumaksitaning adicara pentas seni wayang wong dalam rangka penutupan pembinaan sanggar aspirasi dewan saking panjenengan Ibu Hajah Arni Tias Palupi ST, anggota DPRD Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta, Komisi D, fraksi Partai Golongan Karya. Ibu-ibu samangki kathah kalepatan, kathah keklentuan anggen kula matur tansah nyuwun gunging samudra pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Bapak Ibu tumapaing adicara samangki nuhun adicara ingkang sepisan pambuka, adicara ingkang angka kalih laporan panitia penyelenggara fasilitasi pembinaan sanggar seni ingkang samangke badhe pun slirani Mas Arsa Rintoko MSN. Adicara ingkang angka 3 kasuwun wijiling pangandikan saking panjenengan Bapak Lurah Kalurahan Bangun Jiwo. Adicara ingkang angka sekawan samangke kasuwun sambutan suaraan saking panjenengan Ibu Hajah Arni Tias Palupi ST, anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Adicara ingkang angka 6 tumapaing adicara salajengipun nggih pagelaran wayang wong. Sumangga mugi dalu punika samangke tumapaing adicara awit saking purwa madya ngantos dene wusana saged lancar rancak boten wonten alangan setunggal punapa pinurwakan kanthi sarengan menengku puja wonten sadalem Allah Subhanahu wa taala kanthi agami karasuk dumateng asanipun Bapak Ibu ingkang kepareng ngrasuk agami Islam sumangga pinurwakan kanthi waosan basmalah parantini dumateng asanipun Bapak Ibu ingkang kepareng ngrasuk agami sanes kasuwun kanthi kapitadosanipun piyambak-piyambak waosan basmalah kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun mugi kanthi ndedonga kala wau tumapaing adicara awit saking purwa madya ngantos dene usana
tansah mangke raharja wilujeng ing sambikala. Tumaping adicara ingkang angka kalih, laporan panitia penyelenggara fasilitasi pembinaan sanggar seni ingkang samangke badhipun srinani panjenengan Mas Arsa Rintoko MSN. Wekdal kita aturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan ingkang sepisan Kepala Dinas Kebudayaan utawi Kundo Kabudayan Daerah Istimewa Yogyakarta utawi ingkang kepareng ngamakili. Ingkang kinurmatan Kepala Dinas Kebudayaan utawi Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul ingkang kepareng ngamakili Pak Slamet matur sembah nuwun. Ibu Arni Tias Palupi ST minangka anggota Komisi D Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Istimewa Yogyakarta sing fraksi Golkar matur sembah nuwun rawuhipun. Bapak Andes Sabto Priyono MM ingkang kula hormati. Bapak Panewu Kasian ingkang kula hormati. Ingkang kula hormati ugi Bapak Lurah Kalurahan Bangun Jiwo, Bapak Parjo STMSI kados dereng lenggah kok nawi nggih. Bapak Dukuh Pedukuhan Sekawan Lemah Dadi ingkang kula hormati. Tim monitoring dan evaluasi Desa Budaya utawi Kalurahan Budaya Bangun Jiwo Kabupaten Bantul ingkang kula hormati Mbak Mega dan kawan-kawan. Ketua Desa Budaya Kalurahan Bangun Jiwo Mas Didi ingkang pareng lenggah terus mbah nuwun. Bapak-bapak Ketua RT Sepedukuhan Lemah Dadi ingkang kula hormati lan sedaya Bapak Ibu sederek ingkang dalu punika kepareng lenggah anyekseni menika mangke kasiling pembinaan seni Ringgit Tiang Sukabudaya ingkang kula hormati. Matur sembah nuwun lan ugi kanca-kanca seniman seniwati sanggar seni wayang wong utawi Ringgit Tiang Sukabudaya ingkang kula hormati. Matur sembah nuwun. Langkung rumiyin monggo kita munjuk rasa syukur kita ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang menika paring rahmat saha hidayah saengga kita sedaya saged kempal wonten ing menika papan kantor Kalurahan Bangun Jiwo saperlu menika mangke amentasaken kasiling pembinaan seni ingkang pun adani dening Sanggar Sukabudaya. Matur sembah nuwun. Kula pinangka wakil saking kanca-kanca pengurus sanggar ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuh katur panjenengan sedaya ingkang menika mangsanipun menika rendeng nggih dados asrep ingkang menika wau gijawah panjenengan sedaya kersa kraya-raya nglenggahi pementasan Ringgit Tiang menika ingkang sepisan malih kula ngaturaken gunging panuwun pinangka wakilipun kanca-kanca pengurus lan ngaturaken sugeng rawuh sinasa menika sampun kepetang randat. Salajengipun kula badhe ngaturaken bilih pagelaran Ringgit Tiang menika kedadosan saking patembayatan utawi kerjasama antawisipun Kundo Kabudayan Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang maring fasilitasi lumantar aspirasi saking Ibu Hajah Arni Tias Palupi ST pinangka anggota Komisi D DPRD DIY saking fraksi Partai Golkar ingkang menika ndhawuhaken kala semanten kula sak kanca ngajakaken napa nggih permohonan nggih menika kagem pembinaan seni ingkang menika dipun ijabah kalian Ibu Arni Tias Palupi pinangka salah satunggaling penyambung aspirasi masyarakat
Ingkang menika kula lan kanca-kanca seniman seniwati ing tlatah Bangun Jiwa mriki lan sakiwa tengene estu ngaturaken kenging panuwun katur Ibu Arni Tias Palu PST. Mugi-mugi semangke program menika saged mahanani majenging seni kabudayan mliginipun kesenian ringgih tiyang ingkang sak pangertosan kula menika estu sampun langka sanget langka nggih. Mbok bilih sampun saged pun lebetaken wonten ing golongan kesenian ingkang hampir punah nggih. Lah menika lumantar Ibu Arni menika estu sembah nuwun dados sambunging kula sak kanca kalian dinas terkait nggih menika Dinas Kebudayaan utawi Kundo Kabudayaan DIY saengga lumantar pembinaan seni menika mangke kula sak kanca saged nggelaraken kesenian ringgih tiyang ingkang menika kula nggelaraken anggotanipun menika antar generasi nggih, antar generasi. Dados wonten ingkang yuswanipun menika sampun sepuh sanget, sampun sepuh sanget. Ingkang sampun sepuh, namung sepuh ugi wonten. Ingkang bapak ibu muda ugi wonten, bapak-bapak ibu-ibu, ibu-ibu muda nggih menika kathah nika mangke saged pun pirsani. Lajeng usia dewasa, pemuda ugi wonten. Lajeng usia remaja ugi wonten. Kalian usia anak-anak ugi wonten. Ateges menapa Bapak Ibu lumantar pembinaan seni menika kula sak kanca saged kasil menika dos pundi caranipun kesenian menika pun remeni malih kalian nggih masyarakat nggih ingkang menika ugi sanes tiyang sekolah kados menawi lare-lare SMK isi menika nggih sampun boten vokal nggih menika sampun mila pancen kerentekipun jiwanipun seni nanging menika boten. Bapak ibu-ibu menika waos wonten kula nyemerepi bar asar menika tasih ngarit. Nah, dados menika sanes praktisi seni kados ingkang profesional nggih. Menika wau ngarit wonten wetan desa kula. Wonten menika. Lajeng ingkang badhe menika mangke pentas benjang-enjing mesti ten pasar. Menika. Dados menika kula dados pundi caranipun seni budaya nika tidak hanya milik yang sekolah ya. Sekolah memang profesi atau profesionalnya di jiwanipun seni nanging saged mangke merambah dhateng sedaya kalangan masyarakat lan sedaya usia. Nah, menika mangke saged pun pirsani sesarengan sinaosa menika tasih kathah kekuatosan nggih menika langkanipun ringgih tiyang menika. Wonten Kabupaten Bantul ketingal lampun kantun pinten titik kalih utawi 3 kemawon. Wonten Delingo, lajeng wonten Panjangrejo Pundong. Delingo menika ingkang hampir roboh. Mereka kabar saking kanca menika kecalan regenerasi. Saking 3 ingkang kula sebataken menika sak pangertosan kula Bangun Jiwa menika ingkang paling aktif nggih regenerasinipun saged melampah inggih salah setunggalipun lumantar program pembinaan seni menika ingkang estu manfaat sanget kangge kula sak kanca-kanca pengurus lan anggota Sanggar Seni Sekolah Budaya menika. Dene pendanaan pagelaran dalu punika kasengkuyung dening Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan DIY ingkang menika sumber dananipun saking APBN inggih menika dana keistimewaan. Mbok bilih mekaten ingkang saged kula aturaken makili kanca-kanca pengurus saderengipun kula tutup kula estu sak kanca nyuwun lumunturing sih pangaksami awit saking sedaya kekirangan lan samukawis bab ingkang mbok bilih ndamel kirang renaning penggalih Bapak Ibu sedaya lan temtu kemawon paringipun piwucal paringipun arahan menika estu kula antu-antu terbuka saking Bapak Ibu sedaya
dhateng kula sak kanca. Mbok bilih mekaten kasekecakaken anggenipun sami lenggah semangking sak pungkasipun pagelaran ringgih tiyang kanthi lampahan Putri Domas utawi Pergiwa Pergiwati. Sekedhik informasi bilih ringgih tiyang menika rumiyin sejarahipun tetep saking lebet keraton sumber jogetipun. Kula nate wawancara kalian sesepuh ingkang rumiyin ngundang gurunipun saking dalem Tejokusuman. Ingkang sakmenika dalem Tejokusuman menika dados sanggar seni tari nggih menika Krida Beksa Wirama. Menika sanggar tari wonten sak njawining kraton ingkang paling sepuh piyambak. Rumiyin pun pandhegani dening Gusti Bendara Pangeran Haryo Tejokusuma ingkang pun undang wonten Kelurahan Bangunjiwa menika saking keluarganipun Mbah Lurah Bangunjiwa ingkang lami, Kelurah Paitan nggih tasih. Lurah Paitan dereng wonten Bangunjiwa menika ngundang guru ingkang asmanipun Den Sangkling sebatipun. Nate wonten penelitian Dr. Supatmo menika asma aslinipun Kanjeng Raden Tumenggung Angkling Darmo menika. Menika mangke monggo lajeng wekdal menika lumampah lan menika pun tafsir dening piyanton-piyanton desa wonten kampung sehingga dados ringgih tiyang gagrak pedalangan ngaten menika. Ning tetep gagrakipun gagrak Ngayogyakarta ningali saking iringanipun, busananipun, pocapanipun, jogetipun sangga tasih ngagem keprak kados wonten kraton. Dados benten kalian ingkang pedalangan wonten Jawi kanca-kanca dalang asring nggelar ringgit tiyang pedalangan ning iringanipun kadang ya Pak Slamet nggih Solo. Monggo mangke Pak Slamet. Menika supados kanca-kanca langkung tra. Mbok bilih mekaten mboten prayogi, mbok bilih mengke kathah-kathah nggih kula matur wonten lepat kula nyuwun pangapunten, kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten menggah laporan panitia penyelenggara fasilitasi pembinaan sanggar seni kang sampun lumantar panjenengan Mas Arsa Rintoko MSN. Tumuli adicara ingkang angka 3 nunggih kasuwun wijiling pangantikan saking panjenengan Bapak Lurah Kalurahan Bangunjiwa, panjenengan Bapak Haji Parjo ST MSI. Pramila wekdal sopiranto sing pangantikan kita aturaken semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain amma ba'du. Dumateng ngarsanipun para bapak, para ibu, sesepuh bini sepuh dalah haji kang pantes kinabekten. Dateng ngarsanipun para ngalim, para kiai ingkang tansah kula hormati, kula dereki, para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari ingkang tansah dadi nurmatan panjenenganipun Ibu Arni Tias Palupi ST, anggota DPRD Daerah Istimewa Yogyakarta saking fraksi Golongan Karya ingkang kula hormati, Bapak Panewu Kapanewon Kasihan utawi ingkang mewakili ingkang kinurmatan, Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul utawi ingkang mewakili ingkang kula hormati, tim monitoring Desa Budaya rawuh Bapak Sutaryo matur nuwun. Ugi dhateng ngarsanipun Bapak Carik Kalurahan Bangunjiwa, Bapak Dukuh lan sedaya para bapak ibu ingkang tansah kinurmatan mligi dhateng ngarsanipun Bapak Ibu saking Sanggar Sukabudaya
Sedayanipun ingkang kula hormati, monggo sareng-sareng wonten ing wekdal dalu menika ngaturaken raos puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala paringipun kanugrahan kesehatan kesarasan dhateng kula panjenengan sami saengga dalu menika saged sareng-sareng rawuh wonten ing Pendapi Kalurahan Bangunjiwo menika kanthi manggih karaharjan ing samudayanipun. Sholawat salam mugi tansah konjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula panjenengan tenggo syafaatipun benjang dinten yaumul akhir. Amin. Bapak Ibu sedaya ingkang kinurmatan ingkang sepisan sinaosa sampun randhat awit saking naminipun pemerintah Kalurahan Bangunjiwo ngaturaken pambagya kasugengan rawuh panjenengan sedaya sinartan ngaturaken agung panuwun ingkang kaping kalih wonten ing dalu menika awit saking naminipun pemerintah Kalurahan Bangunjiwo ngaturaken sangat agung panuwun dhateng Ibu Arni Tias Palu PST ingkang maringi fasilitas kangge sanggar Sukabudaya kangge pentas wayang wong wonten ing dalu menika saestu ngaturaken agunging panuwun dhateng para bapak para ibu sedaya bilih pentas wayang wong wonten ing dalu menika ingkang pun tindakaken saking Sanggar Sukabudaya ingkang wonten ing sanggaripun wonten ing Lemah Dadi menika awit saking bantuanipun Ibu Arni Tias Palu PST anggota DPRD Daerah Istimewa Yogyakarta nggih. Kanthi menika mugi-mugi sakmangke wayang wong nggih kesenian mliginipun wayang wong lan kesenian sanesipun wonten ing Bangunjiwo menika saged lestantun saged ngrembaka nggih krana sakmenika wayang wong menika paraganipun menika regenerasinipun radik kangelan nggih menika nggih. Mila menawi asring pun pentasaken menika kangge pengenalan dhateng putra-putri kula panjenengan sami generasi penerus ing sakmangkenipun kangge nggih menika pangertosan ben mangke seneng lajeng mangke saged napa tertarik menika dados menapa generasi penerus mliginipun wayang wong nggih menika. Pramila Bapak Ibu sedaya nggih nyuwun panyengkuyungipun nggih Sukabudaya menika salah satu sanggar wayang wong ingkang wonten ing Bangunjiwo mbok bilih satu-satunya wonten ing Kabupaten Bantul ingkang tasih eksis nggih menawi sanesipun menika ketingalipun sampun awis-awis nggih menika nggih. Mila saestu ngaturaken sangat agung panuwun nggih ingkang salajengipun Bapak Ibu sedaya nggih ing sakmangke sumangga kaaturan mangke saged amriksani dumugi paripurnanipun cariyos wonten ing dalu menika nggih. Mugi-mugi kemawon ing sakmangke cuaca mboten jawah lajeng menika dumugi paripurna sakmangke saged sukses ing samudayanipun. Mekaten saged kula aturaken wonten ing dalu menika mugi-mugi acara menika mangke lumampah kanthi lancar awit saking dukungan donga pangestu panjenengan sedaya. Kirang langkung nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken gungging panuwun ingkang tanpa pindan dumateng sampun panjenengan Bapak Lurah Kalurahan Bangunjiwo panjenengan Bapak Haji Parjo ST MSI. Tumunten samangke kasuwun pangandikan soaran saking Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta panjenengan Bapak Sutaryo. Wekdal kita aturaken sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la kaula wa la quwata illa billah. Ingkang kula hormati Ibu Palupi, anggota DPRD Daerah Istimewa Yogyakarta, Komisi D, menika pancen membidangi seni budaya, kebudayaan. Ingkang kula hormati Kepala Dinas Kundo Kabudayaan Kabupaten Bantul, ingkang kula hormati Bapak Panewu Kapanewon Kasihan Bantul, ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Lurah minangka songsong agung payung agung pangayom-pangayem sagung warga ing wewengkon Bangun Jiwo, ingkang kula hormati Bapak Dukuh, ingkang kula hormati Bamuskal LPMK, lan ingkang kula hormati ugi sagung para tamu undangan ingkang boten saged kula piji setunggalipun, ingkang kula hormati sedulur-sedulur seniman seniwati menika sindhanipun inggih tesih muda tesih mudi inggih menika kula pitados menika sinden senior suwantenipun sae sanget. Lan ugi para kanca wiyaga nabuhipun ugi rampak najan wau wonten ingkang kecer setunggal wilanipun dawah. Malah menika wonten ibu-ibu ingkang saged nabuh gender sae sanget. Nyun sewu dalu menika kula pikantuk undangan minangka kula jejerit tim monitoring, nanging ugi nyun sewu kula pikantuk dispo saking pimpinan. Pramila dalu menika kula nyuwunaken idi pamit. Ibu Kepala Dinas mboten saged rawuh wonten ing mriki. Dalu menika paring dawuh dumateng kula supados sowan wonten ngarsanipun Bapak Lurah ing Bangun Jiwo. Kepara saestu wayang wong menika kadosipun pancen sampun awis sanget. Wonten ing pinten-pinten pasugatan menika nembe dalu menika kula mergoki wonten pentas wayang wong. Adaanipun wayang kulit. Nanging saestu Bangun Jiwo mriki wonten satunggaling sanggar ingkang sampun kersa memetri wayang wong menika sae sanget. Monggo Mas dipun lajengaken. Mbok bilih benjang taun ngajeng panjenengan ugi saged nyuwun fasilitasi malih kalian Ibu Palupi ngantos dumugi benjang warsa 2029. Nanging nggih menika nggih Ibu sarehne sampun dipun paringi menika ugi nyuwun menika yen wong Jawa menika kebak ing ngemu rasa bisa ngrasakake rasaning liyan. Pramila sanggar Sukabudaya kedah saged ngrasakake rasane Ibu Palupi. Awit menapa
Ibu Palupi sampun ngrasakaken rasane sanggar Sukabudaya wonten ing titi kalodhangan menika betah dono. Nadyan menika dono saking keistimewaan. Nanging menawi boten dipun dampingi kalian Ibu Palupi, dana menika ngalor ngidul ngetan ngulon, boten saged dumawah wonten ing Bangun Jiwa. Ngaten nggih Bu nggih. Kula nggih apal awit kula nggih lulusan saking Kundo Kabudayan. Kula rumiyin wonten seksi adat tradisi, lajeng kula pikantuk dipun pinitados dados menika ngurusi gamelan. Wonten ing keri piyambak menika kintun piyambak namanipun PPHP. Pejabat penerima hasil akhir. Dados yen spek gamelan menika kedah jumbuh kalian gamelanipun. Hasilipun kedah persis kalian spek. Upaminipun bilan menika kandelipun 1 senti, injih kedadosanipun 1 senti. Bobotipun 8 on 1 bila menika injih kedah 8 on. Menawi mboten jumbuh, mboten cocok kok kula tanda tangan pramila saking kejaksaan maringi gelang kula kalih antarane tangan kula tengen kalian tangan kula kiwa dipun paringi gelang dening kejaksaan. Awit menapa sak sampunipun wulan Januari menika PPHP dipun preso. Menika contoh kemawon lan saklajengipun saestu wayang menika dipun gatosaken sumangga menika sejatosipun piwulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, salam sejahtera bagi kita semuanya. Sehat Bapak Ibu sedaya? Alhamdulillah. Kagem semangat kita jal-jalkan tentang kebudayaan ya. Nek saya teriakkan salam budaya, maka dijawab lestari budayaku. Salam budaya, lestari budayaku. Matur nuwun. Ingkang kula hormati Kepala Dinas Kabudayaan Kundo Kabudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta atau yang mewakili. Ingkang kula hormati Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan Kabupaten Bantul utawi wonten ingkang wakili. Pak Panewu Kapanewon Kasian atau yang mewakili. Bapak Sabto Priyono anggota DPRD Daerah Kabupaten Bantul. Kadose niki radi randat karanten tesih anten rapat KONI tentang PSSI di Kabupaten Bantul. Kemudian ingkang kula hormati ugi Bapak Lurah Bangun Jiwa matur nuwun rawuhipun Bapak wau bibar tahlil nggih sarungan. Nggih niku budaya Jawa nggih Pak, Islam nggih. Kesarungan niku nggih. Nggih niku nggih kedah diuri-uri Pak. Ugi Pak Babinsa, Babin Kamtipmas, Bapak Duko saha jajaran RT nipun, seniman seniwati Sanggar Sukabudaya ingkang dipimpin Bapak Samadi, ingkang kula hormati ugi kula banggaaken Bapak Ibu sedaya. Cantik-cantik, ganteng-ganteng niki. Niki Buke berdua sinden ini cantik loh Bu. Pasti di zaman dulunya itu adalah kembang desa. Nggih to nggih Pak. Leres. Oh, mboten. Kembang apa barat? Nggih, penggiat seni Kapanewon Kalurahan Bangun Jiwa. Adik-adik KKN ingkang kula hormati ugi matur nuwun saking UNJ nggih. Nggih, selamat menikmati seni nggih. Mas Mbak semuanya. Dari Jogja semua ndak toh? Oh nggih, ini salah satu seni tradisional dari Jogja khususnya
yang sekarang digiatkan di Kabupaten Bantul. Kemudian sedaya ingkang rawuh ingkang boten saged kula piji setunggal-tunggalipun. Alhamdulillah puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala sedaya paringan sehat, selamat sehingga saged memenuhi undangan kami kagem pagelaran pentas seni wayang wong saking Sanggar Sukabudaya Kalurahan Bangunjiwon. Boten kesupen selawat serta salam sinosa kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang saestu kita antu-antu syafaatipun ngantos yaumul kiamah. Allahumma amin. Nggih saderenge nderek nepangaken mungkin wonten Bapak Ibu ingkang dereng tepang kula Arni Tias Palupi anggota DPRD Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang sakmenika wonten Komisi D mitra kerjanipun salah satunipun adalah Kundo Kabudayaan lan kula saking fraksi Partai Golongan Karya. Mungkin radi benten kados teng foto nika Pak Bu nika tesih radi alit tur dandan. Nek niki versi gemoinipun Bapak Ibu sedaya. Nggih, kula bobote 100 kilo sing betahke daging monggo saged menghubungi kula. Nggih, matur nuwun sanget rawuhipun sedaya Bapak Ibu nyuwun pangapunten menawi wonten kirang-kirangipun wonten pementasan dalu punika tapi mugi-mugi mawon tontonan dalu punika saha saged dados tuntunan nggih Bapak Ibu sedaya kagem kita semua di dalam kehidupan kita bermasyarakat, bersosial maupun berkebudayaan karena memang seni budaya khususnya Jawa itu syarat akan muatan tuntunan-tuntunan kagem kehidupan kita. Mugi-mugi mawon tadi kados panyunipun perwakilan Kundo Kabudayaan DIY sakmenika tim monitoring nggih Pak. Nggih, saha Pak Lurah wau sajenenge tesih nyuwun-nyuwun malih nggih Pak. Mugi-mugi di ACC kalih pusat nggih Pak. Wong niki kan dana ISE tadi dipotong untuk 2026. Mugi-mugi 2027 saged dipulihaken ditambah. Dadosipun kita tidak hanya per tahun itu bisa mendampingi satu sanggar tapi bisa 4, 5 mungkin nggih mohon doanya bisa 10 sanggar nggih Pak Bu. Allahumma amin. Dadosipun kita selain saged nguri-uri kabudayaan so saged mementaskan dadosipun mengke generasi muda regenerasi seniman muda niku saged langkung cepet. Karena kalau dipentaskan niku kan ada kebanggaan tersendiri nggih Pak Bu. Kita wah aku saiki dadi Janoko, besok dadi Petro, minjang dadi Gareng kan saged dados kebanggaan muncul di YouTube, mengke terus di teks nami-naminipun kan mengke saged viral terus terkenal seniman seniwati kita. Dadosipun mohon doanipun kami selaku pemegang amanah dari panjenengan sedaya diparingi sehat, selamat sehingga saged memperjuangkan kagem seniman seniwati soho kesenian ingkang wonten daerah istimewa Yogyakarta khususipun wonten Kabupaten Bantul. Nggih. Mungkin niku Bapak Ibu mboten bijaksana menawi terlalu panjang dan lebar, cukup saya saja yang lebar tapi tidak panjang nggih. Mugi-mugi kita saged kepanggih malih di lain kesempatan. Bapak Ibu diparingi sehat, selamat, rezeki ingkang kathah, berkah melimpah ruah. Putra-putri soleh solehah, keluarga sakinah mawadah warahmah, lan benjang kita wangsul dalam keadaan husnul khatimah. Matur nuwun sangat, kurang lebihnya kami mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Matur suwun. Tumaping adicara salajengipun nggih panutup, mbok bilih anggen kula nderekaken lumaksitaning adicara. Awit purwa madya ngantos usana kathah kekirangan kathah kalpatan tansah nyuwun gunging samudra pangapunten samangke sak sampunipun tumaping adicara kapungkasi tumuli badhe kapiyasaken menika pagelaran ringgit tiang ingkang kanthi lampahan Putri Dumas serial Pergiwati saking Sanggar Seni Sukabudaya Lemah Dadi Bangunjiwo Kasihan Bantul. Kados pundi babaripun lampahan semangke sumangga kasuwun hamirsani kanthi matu-matikaning penggalih.
Semoga kita pun kasihkan diwasan hamdalah kula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Saking kula kathah lepas nyuwun pamunten, kula akhiri billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para bapak ibu sedaya, sugeng ngamirsani ringgit tiyang saking Lemah Dadi Sukobdaya ingkang dipun pimpin deninipun Bapak Samadi. Dene penata iringan derek Arsa Rintoko, sinden Ibu Sinem lan Ibu Sardia. Dene paraga ingkang ngayahi giwaning dalu menika Prabu Kresna derek Wagiya, Patih Udawa derek Jilan, lajeng Setyaka Dwi Nuryani, Samba Mbak Atun, Setyaki Pak Dewal Kawit, Baladewa Bapak Sumijo, Karna Ibu Suwarti, Sengkuni Ibu Suyati, Werkudara Bapak Sutrisno, Arimbi Ibu Rini, Gatotkaca Parjo. Lan dalu menika dipun gayangaken dening kanca-kanca saking Petruk menika Mas Fari, Gareng Adiya, Bagong Jumono, Semar Suroso. Mekaten ingkang saged kula aturaken sugeng urusan. Betul.
Loh, tekan iki. Barang ngilangi stres. Jane kula kuwi sak balung saran ora. Jenenge urip iki. Iya nah. Dipateni sithik. Paten sik. Kula manggone saniki teng Peleman. Nari biasane madat. Dan sanggarane kok omah kula biyen. Nggih. Meh metu ini. Enggak. Kula meh metu ya saiki. Murwani gatining carita. Wong kenara tapa panupi. Khusus yang juara anu terbaik menang. Kempres. Juara anu. Nggih. Mas Dosirat ya.
prabu sono sinau lan miloto dinantur tutur ning tata trarjo anenggih kadene negari ingkang pati basa purwa eka lan sawiji adlu jasa estulo anenggih kadene negari Dwarawati dasar negari Panjang kunjung pasir mukir loh jinawi panjang bawa ucapan luhur turun kasana sinten todo sorani srinoto durati dosoran 10 nomor noto dadi juduluk Sri Batoto ya Prabu Harimurti kocapen yang sami sowan wonten ing Biangkara Pagar Sang Wirapatih Udawa Rubina Raden Setyaki lan sedya para kadang ingkang sami andhir mekaten wijining pangandikan ing dereng kawiyas ing pisan pun rak rasae Siluring Samirana Sekar Gatuh Maweh raras renaning wiyo Samangko to Kakang Patih Udawa. Kanthi Basuki Kakang swanmu ana ing ngarsaning ingsun. Ya Kakang ndak tampa mung puja pangestu genti sira tampa. Ger putra ingsun bocah sigit bocah bagus. Samba Wisnubrata. Kanthi Basuki ngger swanmu ana ing ngarsaning ingsun. Iya. Pidange. Iya ngger ndak tampa itu geni sira tampa. Putra ingsun Setyaka. Kanthi Basuki ngger swanmu ana ing ngarsaning ingsun. Tahun itu sinten Rena Esman. Ya ndak tampa diprayogake lungguhmu. Dimas Setyaki. Kula Prabu. Kanthi Basuki Dimas swanmu ning ngarsaning ingsun. Panjenengan kula Prabu kedur swan kula. Namung bekti kula katur kula Prabu. Ya Dimas ndak tampa mung puja pangestu genti sira tampa.
Dados sediko. Druwajaya Drupati. Diprayogake sowanmu. Diajeng diprayogake nggonmu sowan sarena sowane Koko Prabu diajeng. Nun samangke to Koko Prabu Baladewa. Ngaturaken pambagya panakrami rawuh wonten negari Ndrawati Koko Prabu. Entuk pamujine Yayi Prabu kalis ing Sambikala. Namung astuti kowe tampan ngono ya. Nun nggih kula tampi mugi sedadosa jedimat. Nanging Koko Prabu rawuh wonten negari Ndrawati mboten cetala rumiyin wonten wigatos punapa Koko Prabu? Yo Yayi, sepisan aku kapang karo Yayi Prabu. Kaping kunjune aku diutus Yayi Prabu Duryudana supaya ngubur-ubur enjang Jajawah sore. Nek petel iki pun nglamar. Lajeng ingkang dipun kersakaken sinten lajeng badhe kagem menapa Koko Prabu? Sing tak lamar kuwi yo kuwi Nini Siti Sendari. Bakal tak gawake karo anak Ngastina yo kuwi Prabu Duryudana supaya nganukake yo kuwi Sarja Kusuma, gawake Sarja Kusuma bakal digawake Yai. Nun sewu Koko Prabu. Sarene ingkang nemtokaken ki putra kula. Nun sewu kula mboten saged wangsulan awit tiyang tresna menika laren kan laren nek tiyang serak mboten saged menapa-menapa to Koko Prabu. Bantung wong tuane, yen wong tuane oleh karo Siti Sendari yo mencari sendika wis rampung perkarane. Menawi mekaten sekedap malih badhe kula Siti Sendari kula sowanaken Koko Prabu. Sidem jroning pasowanan wadyagong tanpa sabawa. Kapraban Sang Narendratama berbudi palaksana mangun konengan lewu sing duka cipta berbudi andur raras kocap dereng purang dipun sami Balawatana bebasan wong inang dereng ngantos abang wong kedah dereng tiba ing Bandala kasaru gegering njaba alok yen wonten ing Jawi wonten daya ora kaya sowane Punakawan nala garing sepepeh pindha soto mangke wong. Kaya lumengser caraka kang ampe prapta mendak alon trap silang lira
kaya ana gareng kang sowan ana ing ngarsane ingsun. Telek pitik menol-menol inggih leres sinuwun ndara kula Kresna. Ana wigati apa ana gareng jeneng sira sowan ana ing ngarsane ingsun? Inggih lepat nyuwun pangapunten saderengipun kepareng ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten sadalem ndara kula ndara Kresna. Ya ndak tampa mung puja pangestu kuwi gendi sira tampa ana gareng. Inggih kula tampi mugi dadosaken jimat saleminipun kula siwita wonten sadalem sinuwun. Sak banjure Nun inggih pareng matur lepat nyuwun pangapunten ndara. bener rupet sira mandang maturane ngarsane ingsun. Sowan kula ing mriki mboten kok kajeng kula piyambak. Ugi mboten dipun kengken bapak kula Semar Badranaya napa adi-adi kula nanging sinuwun mundi dawuh dalem ndara kula Ndara Janaka kedah sowan wonten penjahan dalem ngaturaken sungkem mangabekti kunjuk wonten sandalem ndara sinuwun Bathara Kresna. Ya ndak tampa. Salajengipun sinuwun bilih sowan kula menika dipun kengken ndara kula supados nakyenaken nyuwun pirsa benjang menapa anggenipun dhawuhaken pun Siti Sendari kalian anak kula Ndara Abimanyu mekaten sinuwun. Oh iya nala gareng. Iki wis dina tak rancan nang tak ana dina ing sesuk kala mangsane dina kang becik bakal ndak dawuhake sarja jawab karo Abimanyu lan Siti Sendari ngono. Tap sik. Aku luwe teko dhisik nala gareng. Kok banjur kowe nyelo-nyelo menawa Abimanyu bakal didhawuhake karo Siti Sendari. Oh, Ndara Baledawa niki. Mripatmu ora mrip. Aku ki nata agung manggro Baledawa diampun. Oh, nggih. Nyuwun pangapunten Ndara, krana kula nggih teng ngajeng tasih mboten pirsa jenengan wonten wingking. Wonten dawuh menapa Ndara? Kowe diutus karo Baladewa Janaka. Kang ngrabehake Siti Sendari karo Abimanyu. Abimanyu kuwi wong kelar-keler kaya midak telek ora pendek wae entuke Siti Sendari. Siti Sendari bakal tak dhawuhake karo Sarja Kesuma. Nuwun sewu, walik mboten niku. Jenenge Abimanyu nyadan kleman-klemer menika bagus, ganteng kados kula. Ananging menawi Sarja Kesuma rak ngoten ta, Ndara? Napa wae? Kandha karo Janaka. Yen Abimanyu kon ngrabe karo pojok prapatan kono. Prapatan pundi? Madukisma, Ndongkelan, Bangun Jiwa pun pajeng sedaya per metere 1 seprapat. Wis, Tru, ngene. Kowe ngranya karo Prabu Baladewa ora minggat ngene cupak mut. Kakang Patih Udawa budalna kang padha sowan Dimas Setyaki Kula Prabu. awat-awatana ing njaba mau aja ngasih ana raja pati nggih. Lho inggih saking sendika. Biar putrane ingsun jeneng sira manjing nang taman Siti Sendari sesawana ning ngarsane ingsun nggih.
Purnaningsun Siti Sendari. Kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Jeneng sira kaget ndak timbali, Nger? Kula nun inggih Kanjeng Rama, nanging keparenga kula ngaturaken sumpah pangabekti kula Kanjeng Rama. Ya Nger ndak tampa mung puja pangestu gendi sira tampa. Jeneng sira ndak timbali. Awet ana kedadian kang ora ngepenaki, Nger. Awet jeneng sira ana panglamar sing nglamar jeneng sira. Lepat kula menapa Kanjeng Rama sahingga ndadosaken berdah wonten negari Ndwarawati menika. Awet ana panglamare satria loro yaiku Sarja Kesuna lan Abimanyu. Mula jeneng sira mila salah siji satria kang mbok tresnani, Nger. Menawi mekaten kula nderek kersanipun Kanjeng Rama, kula badhe dipun boyong sinten kemawon. Namung kula gadah bebono. Banjur pamundhutmu apa, Nger? Sinten ingkang saged nyowanaken Putri Domas ingkang sami pastunipun nanging boten kembar lairipun ananging tunggil bapa biyung menika ingkang kula suwitani Kanjeng Rama. Weh, angel lho iku. Panuwunmu ki angel. Yo, mula jeneng sira ayo tak dereken paberatan nemamu wakmu Baladewa, Nger. Monggo Kanjeng Rama.